Ya dah. Kelas 2 atau 3? Kelas 2. Kok Depi sampai sesuk kok ana saka Depi. Apane le? Kontan ya kontan. Kok kan gawe kono kontan. Apa? Cuma nembak aku kontan mau gimana? Membawa melukai hatimu. Ada yang ngedoul. Ora lho malah membalik. Oh, kontan dah kamu. Wes ya. Mendarat nang omahe sapa lek Sit? Kelihatan toh. Yo, wis duluan kok yo. Lho, cara kemene jak. Bajane ora Pasae ya. Oh, makasih ya Le Siti. Carane. Iya Le Al. Dek mundur. Raman. Sri Aton berarti banterin nah. Dek medon ya, Dek. Aku baca Le Al. Baca. Heh? Ya nang loro kok ya belah loro ya anake sitok kok nang loro. Lanang kok. Yo. Nang lho dapene Bu Unda. Nang lanang kok ketemu kerja. Yo kenane piye balas. Wah ora anunan. Aku ya denger. Kok sana panenan pelem ya? Luan piye oleh mek dekah jidi ora ceblok terus ngerujak kok. Kebon terang-terang ya rubang kok ceblok gunane, Guys. Bakule mana mau lengak? Nang pateni kok. Ngono kontan. Itu balik ponakane kuwi kok balik Depi kuwi kok iso. Mau aku tanya Teh Bayanto. Halo guys, Bayanto. Dek Rini lho, kok kapan malah goreng barang ya? Nek lu kok kamu diam saja di situ. Mata ke lo, tak ketana gede lek lulu. Ora perlu genco-genconan ora apa-apa. Sampel deh. Cilok kuah merah, tahu balik. Kayak goreng sampel. Hah? Merah. Dek, Rini lho. Menahi kok iso nambah kan wae kok iso. Ora tak doli kowe nang Ora bodoli aku kemet iki. Ora doli nambah ra wis nambahmu. Ah, ben ra tak doli. Kadenane lah. Ora ta ada, ora bodoli ya pas aku turu kene lah. Rae mbok anu iki kok dah. Enggak kok pilih sawah, takone sawah iki ora bodoli piye? Apa ndi sing mbak jaga? Iki ya, itu lho mah. Itu lho mah. Mbak Harti, narene lho, Mbak, ngees. Aja lali jajan lho. Dong yo lah yo, ngopo ora tuku es. Umroh iki kadoan, Mbak. Aja urung-urung. Urung wayahe. Iki mbae iki lho. Ada iki mbae. Ora tak doli to. Aku mau ning kene wae lek ora bodoli. Duh, berarti jo pental nang kake. Wis sebek kok. Cai nyentai. Terwaca pira 15 liter. Kuar iki Jawa dhewe wetel 15 liter. Dadi pedanan pasar. Mbah, prenggon, Mbah. Salah prenggon. Apa itu selawe ya, Mong? Pakai aja teguang parto, parto. Parto, Mbah. Harus
loh. Ini aja bereng. Karek milih, Mbak. Jujur pulang. Ora tak doli wis sampean. Saya tak doli. Orang oleh es aja. Kembangnya yang luas. Itu luas sampai. Dolalin jajan. Sempat keteras bungkus roto kabeh. Duh, bataku lek lulu manin di parae reneng. Lek lu blayu nanti ke? Mbak, wes. Jangan iki engko suarane aja. Bener kok sok. Ora tak doli. Aja doli, aja doli mau. Ora tak doli sampean.